Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Denny Ismaois. Kita lanjut ya pemirsa. Aduh, sampai dipangani semut, guys. Abang kabeh. Iki wis diresik-resik, kita tahap selanjutnya pemirsa. Ijek urung rampung, jadi kita lanjut. Oke. Aduh, cek proses kayak Pak Riko pe. Cek diresiki, kuberpi terus di buat diapa noneh pemirsa, gak rapuh dikuyang terus lagi diaji. Aduh, ngobek benak no keramik pangani semut. Walah yo. Telan guys, wis mungkin ae. Aduh, sakal iki pokoke. Nek ra ngono randang lega kamar kok men ditembeli kuwi ae. Nek matan ki iku lho nrembes, guys. Maksudnya nek udan kuwi mili banyune. Dadi sokone sampai jamuren. Kok tak kon benakno gendeng biring, delok gendenge disalini. Ben ra bocor nek wayah udan. Banyune dleweran terus nek iku urung di elus kan yo bosok sesuwe. Ngono. Dadine yo menyempatkan seharusnya diplaster sih. Di apa ya? Seharusnya diplaster berhubung kayak dana. Danane nganu, jane diplaster sih, guys, tapi danane karena cepet ya wis sing penting iso halus. Ngono wis. Timbang saurunge ditempeleki kertas pirang-pirang ya pemirsa wis nglothok kabeh. Ya wis tahun-tahunan. Dan merayu ditinggal suwe, jadi maksudnya kan ora iso ngecek ngisor nek kaya ngono dawul-dawul. Tikus ki kok ya iso keramik iso didawul ya. Kok kuat iki? Ngerong ngisor. Ngerong mengisor. Kok pinter ngono maksudnya. Keramik iso dijogeli ngono lho pemirsa. Awune iso metu kabeh. Engko nek ra didandani untunge keramike kae yo ijek pemirsa. Tunggali tak nggo dapur kae. Ijek. Urung iso sampai teko ruang tamu ya, muga-muga ya sampeyan duwe rezeki iso. Jenenge wong yo pengen pemirsa omahe dadi apik. Bismillah ae muga-muga yo iso ngapiki omah sithik-sithik alon-alon. Soale nek ngapiki omah pengen ngubah iki yo danane besar pemirsa. Sebenarnya ya pengen jenenge wong ganti gendeng, ganti usuk, ganti reng, pengen ganti opo-opo ki wong iki pengen. Ya apa ta? Dandani kamar, Mak, tapi tak lus. Iya. Anu, Berarti berbate di tekno kae. iya. Untunge ke sprimbete ki enek sikile pemirsa. Nek ge enek ki yo dipangan tikus. Wong keramik iso, Mak. Keramike jublet kabeh. Iso Anane mbok. dangango ah. Ane mbok dandane ki anu. Keramike solone do anu lemahe didakuri tikus. Nenek lambi ku karo nenek. Iya. Kok tak menten. Mumpung urung mergawe neh ki lho, Mak. Tak kon dandani ngresiki. Kontraknya gawe apa? Kon ngelus ku lho, timbang ting krembel nek anu nembes sokone kadang entek jamuren ka lho. Wong yo iso dhewe yo ngene iki. Ndek iki leren pemirsa, pirang-pirang dino yo awak yo dienggo leren soalé yo komer gawe yo kesel, yo butuh istirahat wis 2 dino. Ya wis nanti kita lanjut lagi. Raine padha kabeh yo. Kembar. Sak Mas Susilo piring. Ini mulai kita ini, guys. Delokno, guys. Saya nggak tahu caranya melekutuknya. Kok iso melekutuk. Ora roh carane, guys. Iki ora mungkin mudeng wong wedok soal-soal pembangunan, ngaji dan lain-lain atau ngelus atau apa. Roe mau isone resik-resik tok. Untunge sprimbete iki aman duwe sikil, guys. Ora kena entek dipangan tikus.
Walah. Pitik kae iki pengen ndok apa jen. Kok kedek mang kok betok-betok ora leren-leren. Ngumen aku sampean. Semute mati, guys. Mati pisan. Iki irinso. Kok lantainya juga bakal dibenakno sing pecah-pecah sisan. Jek enek pasir. Pasirnya gak dadi watu yo ya. Sene nggone sak. Dadi watu kurang. Tapi kok ape ngalini gendeng lho pemirsa. Gendeng iki yo njaluk nyalini iki. Sesuk apa soapan. Iki engko dibuak maring matikus. Nek kaya aman kayak siput. Ben padang sok arek ngecat nek ndek dhuwit. Kamu dan aku saling bersatu. Cina per. Oke, jebuk sik iki. Nah, runyem. Kayak mana sih? Kau dan aku saling bersatu. Toh. Apa ini kamu? Pergi ya? Iya.
Cepet guys. Tempe. Wah, jadi sakan guys. Tinggal ini. Ini apa ya digosok-gosok? Ben halus. Oke pemirsa, kae wis mulai wis jadi wis tahap sebelah guys, ki panas sekali jadi Pak Riko jadi nganggo tepas. Apa lebar? Kenapa ya sibuk Pak Riko rasane. Wis mape nglapi iki lho. Tempat masak. Rupane kaya bentung ini. Engko bengi mbok turu ndi, guys? Soale urung selesai, paling turune njobo kene gelar kene iki. Gelar apa? Kuwi kasur lantai. Jek jebubuk ning kene. Urung iso turune jero soale yo ngono kuwi. Iki wis tak nyapu dhisik, guys. Nanti kita lanjut lagi. Banyu apa? Banyu. Alhamdulillah sudah selesai. Tapi juga iso langsung dinggo ya soalnya ini masih kotor. Yo cek ape dindandani keramike. Sementing ki wis alus kabeh. Ono wis kene wis Iku ijek. Iya wis. Loh. Cuma modal apa guys? Modal semen doang. Tenagane bojone dhewe mergo iso. Iki yo serang nganggo pasir, mergo danane iki yo ge enek pemirsa. Dadi saeneke tuku semen tok sitok. Ya wis digarap saeneke sementing hasilnya wis iso halus timbang biasane ting krempel-krempel. Kono yo jek gebyok. Alon-alon yo guys, soalnya duwike yo dienggo marek-marek uga mau iki tok. Butuh mangan jajane anak, butuh apa-apa. Oh, iki karek iki tok pemirsa berbe terus keramike piring ki yo coplok sitok. Urung bar sesuk ijek tak kon gendenge piring. Iki cuma tukange dikei mangan, kopi. Rokoke tuku dhewe. Tak gekno kopi bar iki. Tenang, Bos, santai. Penting iki tetap semangat apa ae di konten jarine ngono pemirsa. Alon-alon sampe nek wis mergawe neh tuku cat. Iki yo mbah urung roh mergawe sok apa neh yo pemirsa. Jek duwe tanggungan utang ya kerja wong jek enom sampe nek wis karuan gak iso apa-apa karek mok tengok-tengok dadi open-openan. Mumpung anake jek cilik Dik Peri soalnya yo anak iki wis dilongkas sekolah ki ora yo butuh duit. Ini ki ning per YouTubean yo sithik akeh disyukuri yo ora gajine ki yo munggah medun pemirsa, kadang sepi ngono ki yo medun. Bayaran gak terus akeh terus. Ya, tapi disyukuri timbang ora mergawe iso ambek nunggone anak ngomong. Muga-muga sampe nek wis iso mergawe tenan ning nggone balong piring tempat makan kuwi yo muga-muga iso ngono. Pengen mergawe jane Pak pemirsa, tapi iki wong enek anak iki wis beda yo mergawe ndek jaman jek perawan ambek wis duwe anak. Soalnya pas jek perawan ki ora duwe tanggungan pikiran anak. Jadi ra mulih ra masalah. Tapi saiki ki ra iso pe ora kok pemangan ngono kelingan anak. Ape opo kelingan anak.
Wong lanang kan wajib kudu mergawe kayak nafkah. Wis karek iku tahap terakhir. Iki yo jek masih banyak lho, jek ngersiki keramike. Jek apa-apa. Ngono ane piring ya. Lah iki tek gak. Iki gak usah ki. Iki kok dhuwure piring ya? Ini halus. Peteng ya, guys. Semangat mumpung jek 6. Terakhir iki dingi gaweane ya wis padha mulih kabeh buyar, wis bar. Pindah neh yang golek neh pemirsa. Blegedus sampai 200 pemirsa pengen nglapi iki dhisik lho. Rusak banget. Wis ngono ya wis Mbak Isma kontene tak tutup soalnya wis wong pemirsa iki ya wis alhamdulillah wis selesai karek iki mantok saithik. Tapi ya urung rampung, urung iso dinggoni turu, guys. Dadi ya sementara aku paling turu ning njaba apa ning kamar tengah dhisik kono tak beresi neh. Ya wis ngono ya sepurane nek klera-kleru ning Mbak Isma tutur katane sing salah, sing kurang berkenan mohon maaf ya sepurane sing akeh mohon maaf sebesar-besarnya nek tutur katane sing kleru ya pemirsa. Iki wis wengi sampai surup gendeng ya urung anu sesuk gendenge. Wis ngono Mbak Isma pamit. Becik ketitik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.